ganteng bisa. Iki iki enggak ada yang bisa itu. Iki 10-an terus meter. Enggak sampai. Engko standar sing pasang itu enggak tak pasang. Wah, kocone rong enek. Ngenteni koco. Wah, jancus. Mantep pol. Oh. Tes. Ora kaleng-kaleng. Gae tandem. Iki sistem anyar. Sistem anyar. Tus. Ora sama rene ta. Ora sama lan atap. Nah, gelak to. Rupa nggo rego coy. Otomatis. Otomatis. Full tandem. Mereknya yo iki apa ele, dene apa? Ora kaleng-kaleng. Bukan kaleng-kaleng. Wacana dhewe. Soale tulisane Cina. Jepang. Jepang, oh Jepang gak Cina. Kaleng-kaleng nang turu ya. Eh, mantes. Nang wangi lho. Poh, jangan ugal-ugalan. Wah, asli kocone guys matuk jos endos ae. Es. Dari kocone iki lur. Asli kocok matuk jos endos. Wis. Nah, wis oke, Mak. 2 menit pisan. Ini. Tis. Wah. Oke, lah, iki lho HPL. Oke. Kan kaleng-kaleng.